kados sing dingendikake anu Mas Dalang wau pun pas. Pasopan. Lho, wis pas wong lanang kuwi kaya pacul. Lah, Wong wedok kaya sawah. Sawayah-wayah lek pacule buta, sawah ya ndagage hayu. kowe lho rungokno. Kuwi jenenge kocah diblangkoni. Gajah kok kodah piye to kuwi? Gajah diblangkoni kok kodah. Lah, kuwi lho iso tutur ora iso nganggu. Kok gajah diblangkoni iso kodah ra iso nglakoni. Lah ngono. Maksudmu piye? Mas Akbar ki wong cerdas lho. Sekolahe dhuwur lho. Nyun sewu lho. Nggih. Ora kok aku merendahkan ora. Hah. Wong tutur, "Lek, aja tukaran karo bojomu sing apik. Nek sing tutur aku pantes." Lah nyapa dek pantes rek Aku kowe? wis ngalami wis rumah-omah, wis rumah tangga. Oh iya. Lek ngono urung. So Lu ngono urung ngomongnya tekan dindi. Mas, tapi wis kan kadang. ibu-ibu nrimo. Ora iso kono bingung. Alah lho ki kudu ngabang bingunge piye? Bingung piye? Lek mula wong wedok terus tinggo kanan. Iki kok kira-kira mudhun sing ngeroyok wong wedok-wedok. Ora sakaken cangkem. Kowe iki lho apa? Iki mau bedakane tebakane Mas Akbar ngono. Nikah. Nikah ki menyatukan antara maratuwa karo wong tuwa. Betul. Kurang lengkap. Menyatukan antara desa kono karo desa kene. Ora kadang-kadang sak desa. Blok goblok. Apa oleh wong nikah sak Wong ngene desa? kok jare mikir. Wong nikah Mikir. mikir iki kene lho. Wong kare aku jadi paketan pikiran aku. Paketan pikirane jane sel-selan to piye kowe iki? Ora ngerti to? Itu Lah, nikah- Allah. adalah nikah. Nikah adalah- Atuh kok ngancu kok nikah adalah. Iki apa yang jelas lho Mas Akbar? Aku ora butuh kono kowe. Dalang ki Kono ngudas- wis jelasno kliru. nikah adalah perpaduan tali kasih atau cinta perasaan. Perpaduan lagu. Maksudnya nikah adalah ada laki-laki dan Allah perempuan. wis ora ngatasi. Lah nikahi apa? Ngomong. Nikah kuwi Hah. ndadekke siji sing beda. Sik, dijelasne. Maksudnya piye kuwi? Ndadekne Lah, siji sing kudune beda. Kudune awakmu takon, kan awakmu bodho. Iya, iya. Takono karo sing pinter, ngono lho. Gai, ojo rebutan bener ning kudu rebutan salah. Sithik-sithik ngomong salah, sepuntene di aku sing salah deh. Sepurane Mas aku sing salah Mas lho. Nang Kaya rumah ngono. tangga. Rumah tangga ora tahu aku tukaran karo bojoku lho. Penak ngono lho Mas. Terus wong Berarti wedok ki ngomongnya piye? Heh? Rebutan salahmu. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Misalnya enek kesalahan apapun, ngomongnya aku sing salah. Sepurane yo Dik, aku sing salah tenan aku sing. Ya ora salah. apa-apa. Lho kok yo ora apa-apa kowe ki yo Aku Bojone piye? kowe ki nyek ibaratnya iki bojoku lho. Kowe Kae lho mau. ora apa-apa. Wedok berarti aku. Iya lah ibu. Mau aku meteng. Hei, Kok nek wis wilujeng dalu, selamat malam Mas Dodo. Nggih, Gung dalu macange Mbak Limbu, Nggih. Mas Akbar. Alhamdulillah. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah pandungane Mas Dodo. Nggih. Akbar salam pinaringan sehat Bagaswara. Alhamdulillah lho Pak nggih. Mboten nyangka lho Mas. Nggih. Jenengan tebih saking Nganjuk saged dugi mriki kan mboten kepikiran, mboten nyangka, mboten ngoten nggih Mas. Nggih. Luar biasa ternyata piyayi mriki nggih kathah sing remen jenengan. lho. Alhamdulillah. Saestu dalang muda sing berprestasi nggih menika Mas Akbar luar biasa. Kosok wangsulipun kabaripun Mas Dodo kados pundi? Alhamdulillah sehat Mas Akbar. Nggih, bidal saking dalem jam pinten wau? Wow berangkat saking dalam kisaran jam gangsal. Alhamdulillah lancar perjalanannya Mas. Lancar nggih? Nggih. Ratusan nggih pun kepenak sedaya. Nggih. Dalane Penak sedaya wis pokoke kabeh wis cor sedaya. Cuma sithik enek sing grunjal sithik tapi insyaallah niki tahun ini akan beres. alhamdulillah. Sudah saya usulkan ke atas. Atas genteng. Menika kan alhamdulillah. Nggih pokoke mugi-mugi sedaya ingkang rawuh teng mriki pinaringana berkah barokah. Lagi ngoten nggih Mas Akbar nggih. Leres Mas Dodo leres. Dangu lho riyen panggih jenengan nika teng Nganjuk. Nggih. Dereke jenengan Nggih. saniki dijak mriki nggih alhamdulillah saged menghibur sedaya para warga mriki. Alhamdulillah. Banjarrejo nggih Mas nggih. Nggih, Banjarjo. Banjarjo luar biasa. Sing mirsani sing rawuh teng mriki piyayine kuwathah nggih. Nggih, nggih. Senang hatinya. Hiburan. Kowe nyapa kok mijeti ndas bareng mbok pijeti iki nyapa Aku lho. lho jak omong. Ya omong ndang ngomong kok iso. Gantian angger bareng ngomong sithik latihan langsung ngguri. Ya ngono ae kok iso
Pripun pawartosipun Mas Akbar? Dalu punika teng dita kita. Sing rasa apa omong dhewe wong kowe ndek pikiran dhewe kok takok aku. Banjarjo nek gak Banjarjo ki mangke. Lah. Ade meneng ae. Gak dijawab to. Mulane to wong kuwi ndek unggah-ungguh tata krama, tata trap Kula sila. sae. Jenengan pripun lak nggih? Sehat-sehat to nggih Mas nggih? Mas Dodok sampun maem wau. Ah sampun alhamdulillah komplit pasugatan teng mriku wah luar biasa. Perut terjamin, perut. Terjamin ingkang gadah damel niku tek kula dugi mriku macak teng transit mriku Pak. Anu Mas luar biasa. Oh, langsung naminipun Pak Kaji Parplus menika. Parples dasmu kuwi tak tapuk tenan lho. Apa ta? Pak Kaji Parmin. Oh iya Pak Kaji Parmin niku pun blater gapcak cemana. Nggih ta Pak Dalang jenengan langgih pun panggih pun jagong niku wau. Halo Pak Mas. Wedang teh, wedang kopi sampun Mas Dodok. Sampun dicukupi teng Anggriya mriku luar biasa dedahar. Meneng. Ngene lho Mas, wong ki lek ape omong kuwi ya kudu enek carane, ora nggemblunus kaya ape maling. Ngomong anggere duwe cangkem ya biasa to, Do. Duwe cangkem kondi tapi kan kudu enek tata kramane kuwi menungso. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nah, ngono lho. Ngene lho carane trike ngene. Omong samune tak warai. Lah ape omong karo dalang. Ya. Kuwi nek akhir dari omonganmu kuwi ditambahi kata apa? Senggaan. Dadi engko pas gantinan. Senggaane ngene. Ihi. Lah kuwi lho. Nggih ta? Heeh, kayak Durga mau. Nah. Ono. Jadi itu menentukan nanti kita berhenti terus setunggale nyambung lah ngoten nggih. Omong-omongan karo aku. Nah, nggih coba. Mas Akbar, dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ihi. Mas Dodok, Dalam. kula wau dugi mriki bibar magrib. Ihi. Loh, dadi iki sambung menyambungnya kena. Ah. Bagi binagine pas ngono. Lah. Heeh, Kang. Anggitku ki wis anak-anak. Loh, lah wis anak-anak apa urusane nyapa? Ihi. Mas Akbar pripun pawartosipun? Mas, dalu menika wayangan teng Grobogan. Tak ya. Gak jawab iki. Lah wong ihimu kula kurang tenanan, kurang mandes, kurang pas ngene lho. Pripun pawartosipun? Paling kurang cedak kalih Mas Akbar dicedaki sithik. Kok didoni ya? Ora apa-apa didone nggo pengalaman. Oh, kadung klomoh ya. Yo, engko yo ben garing. Kurang jelas kok, kurang Kurang jelas. Pripun dalu punika pawartosipun ra nggih sehat to nggih? Masa iku gak cedhek? Kowe paling ra cetha nek cedak Kowe tak trigger dangdut lho. Iki malah tawuran. Kok tahu Gak omong ta. Kok gak omong piye? Ngene lho Mas, wong ki mbok yo duwe Ngomong gawe saru. kok gawe saru. Tapi mirang aku. Lah Mas Akbar Ngomongnya piye kabare? Apik ngono biasa kok. wong ki ngene lho Mas, nek awake dhewe padha karo kae, padha karo kene, padha karo kae, kuwi jenenge monoton. Awake dhewe kudu duwe hal yang baru kreatif lah ngoten nggih Mas. Ngono lho Mas, dadi wong ki aja mikir siji tok, sing dipikir akeh ngono lho Mas. Ah iki kowe kliru. Lah nyapa Dek Lare? Aku lho ora mikir apa-apa. Lah kowe ndek pikiran? Enggak. Ya duwe to. Ya aku tegese wong urip ki mesti mikir Mas, ora nek wong mikir apa wong urip kok gak mikir. Lagi ngoten nggih Mas Akbar. Leres Mas Dodo. Niki nyuwun sewu wujud kabulipun apa dalu punika? Acaranya adalah pernikahan atau walimatul urus. Walimatul urus pernikahan lho. Kados sing dingendikake anu Mas Dalang wau pun pas. Pas sopan. Lho, wis pas wong lanang kuwi kaya pacul. Lah, Wong wedok kaya sawah. Sawayah-wayah lek pacule buta, sawahe ya ndangage hayo. kuwi lho rungokno. Kuwi jenenge kocah diblangkoni. Gajah kok kojah piye to kuwi? Gajah diblangkoni kok kojah. Lah, kuwi lho iso tutur ora iso nganggu. Kok gajah diblangkoni iso kojah ra iso nglakoni. Lah ngono. Maksudmu piye? Mas Akbar ki wong cerdas lho. Sekolah dhuwur lho. Nyun sewu lho. Nggih. Ora kok aku mengrendahkan ora. Hah. Wong tutur, "Lek, aja tukaran karo bojomu sing apik. Nek sing tutur aku pantes." Lah nyapa Dek pantes rek kowe? Aku wis ngalami wis rumah omah, wis rumah tangga. Oh iya. Lek ngono urung. Lu kono urung ngomongnya tekan dindi. Mas, Tapi kan kadang- ibu-ibu nrimo. Ora iso kono ibu-ibu. Alah lho ki kudu ngabang bingung piye. Bingung piye? Nek mula wong wedok terus tinggo kanan. Lah iki kok kira-kira mudhun sing ngeroyok wong wedok-wedok.
Aku ki bener belum berumah tangga, tapi kok opo elek itu ngajak marang kabecikan terus to Mas? Leres Mas Akbar niki pun sinau. Lah. Jadi keluarga kuwi iso disinaoni, Mas. Karena itu adalah nasihat agama. Terus to Mas Daso? Nggih leres. Ah. Beliaunya juga agamanya bagus. Mulane kowe ngaji aja kope ae. Sapa kowe? Kowe Dadu dadu. Kok lho ngono lho Mas pengalaman sinau belajar. Ah, ngoten dadi. Ngono ngaten piye? Mbok kowe takokno tenan aku ora percaya nek ibu-ibu ora trima. Heeh. Jajal ditakokno aku pengen ngerti. Bu, jenengan trima kali Mas Akbar wau. Lho, Mas Akbar dereng nate. Wandani kok diomongi kok. Bu sing pundi to? Halo, Gedung Kuning. Setuju. Jenengan mboten setuju kalih omongane Mas Akbar wau. Yo, Ayo pengen ngerti buktine saiki ngene. Piye? Termasuk kowe, Bu. bobo sapa kok babo. Dari kowe bobo. Bobo. Saiki Iso aku bobo. Nggih, saiki aku wis dijulukan anyar. Apa? Ora dodok tok saiki. Apa ya? Disingkat doker. Apa kuwi? Dodok keren. Oh, perkenalkan. Kowe sapa? Kolis. Apa kolis? Kolis lir ing Sambikala. Kuwi kalis. Anu maksudnya komet manis. Piye omongan piye? Mas Akbar kalau sampean tak betul. Piye bedean apa? Ayo iki mau kan aku bantu ibu-ibu to. Heeh, piye? Iki kan acara nikahan. Ha, pernikahan. Nikah ya apa, Mas? Loh, nikah itu Pertanyaan gampang ya. nikah Alah, itu gampang. bersatunya laki-laki dan perempuan diijab kabuli. Allah. Nikah itu perasaan cinta antara perempuan dan laki-laki disatukan di pernikahan. Nikah sama kawin itu Tanggaku beda. kayak tanpa cinta dipeksa ya mana kok. Nikah sama kawin itu beda. Loh, Beda. bedanya nih. Nek nikah ki nggo surat, nek kawin nggo aurat. Loh iki lho, beda to. Leres Nah, betul. pengalaman Beda belajar Mas Akbar sinaune dhuwur. Lah, Apa? Wis lah ya pengalaman toh, itu. kebuka dhewe. Maksudnya di pengalaman pembelajaran tentang itu. Betul, agama Mas. Agamanya dhuwur lho iki wis tau mondok nenti-nenti ditokno Kowe terus. rasa kakek cangkem. Kowe iki lho apa? Heh? Kayak mau bedakane tebakane Mas Akbar ngono. Nikah. Nikah ki menyatukan antara maratuwa karo wong tuwa. Alah, Betul. kurang lengkap. Menyatukan antara desa kono karo desa kene. Ora kadang-kadang sak desa blok goblok. Apa oleh wong nikah sak Wong ini desa? kok jare mikir. Wong nikah Mikir. mikir iki kene lho. Oh kare aku jadi paketan pikiran aku. Paketan pikirane jane sel-selan to piye kowe iki? Ora ngerti to? Itu Lah, nikah- adalah Allah. adalah nikah. Ah. Nikah adalah- Atau kok ngancu kok nikah adalah. Iki apa yang jelas lho Mas Akbar? Aku ora butuh kono kowe. dalang ki Kono udah wis jelasno keliru. nikah adalah perpaduan tali kasih atau cinta perasaan. Perpaduan lagu. Maksudnya nikah adalah ada laki-laki dan Allah perempuan. wis ora ngatasi. Lah nikahi apa? Tak omongi ya. Ya. Bengi iki tak omongi. Oh nek ning kene ra omong. Nikah kuwi Ha. ndadekke siji sing beda. Sik. Dijelasne. Maksudnya piye kuwi? Dadi Lah, siji sing kudune beda. Kudune awakmu takon, kan awakmu bodho. Iya, iya. Takono karo sing pinter, ngono lho. Piye kuwi? Ngono. Dadi ndadekke siji sing beda. Kuwi Wong nikah. Pinter ya lagi mang menit mang. Lho. Piye maksudnya penjelasan Tegese maknane apa, piye? Mas? Penjelasan maknane kuwi dua insan yang berbeda. Mula ra enek kok nganten lanang do lanang. Mesti beda lanang karo wedok. Lah, wong lanang karo wedok kuwi mono ya duwe pikiran sing beda-beda. Mula ning jero rumah tangga iki kok aja tukaran, gak mungkin. Tetep tukaran wong jenenge wong beda kepala, beda pikiran. Kuwi ngono. Mula Mas Solikin nyun sewu niki ngantene terkenal lho. Loh, nggih. Teng TikTok luar biasa. Endi ora enek ning TikTok kok Mas Solikin enek ra. Nana mungkin. Nganu kok iso angger jeblas ae kok Menawa. kuwi Mas Solikin liyane nek niki Mas Solikin piyayi mriki Banjarjo Ben kok ngertes Mas- berarti. Mas Solikin lho piye ta awake dhewe ditimbali rene kalih Pak Haji Bu Hajah ya wis ngene to Mas. Ngantene pundi? Ngantene nggih teng mriku to kok ngono kok mbok takokno bareng nyapa to kowe iki omahe kono lho. Ngono ya gendah. Lah terus karepe piye? Yang tek ngono. Ah Mas Solikin mriko. Kali Mbak Anissa. Kita efek ngisor mau lho. Ngene apa? Lalu lagi ini penak ini nyapa di depan ngono iki. Aku iso mak nyor apa ki aku ngono. Atau Apa? letang. Untungnya rada garing tuh. Ini mau mari udan. Piye? Upama lho. Gak anget
ngono kowe. Walah jan becek. Liwat kene penak ngene. Lah kuwi salahmu dhewe to wong nek dalan penak resik gesek nyapa kok malah dadal-dadal. Lah kene ya manut sing ngarep kok. Sing arep sapa? Kowe nek dul. Ya wis ora apa-apa wong kabeh wong mergo. Dalu menika. Ape piye kok dalu punika iki lho kok iso Siaran. omonganmu lho kok. Ditangkap. Ya alhamdulillah Mas Akbar. Nggih, Mas Niki kula teng mriki namung saged memuji mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mas Solikin ingkang temu nggih Mas Solikin nyuwun sewu, nyuwun sewu. Mas Solikin mana? Oh nggih. Mas Solikin. Nggih, Mas. Oh, Ya ngriki lho, Mas. Matane sampean kan matane dhewe kuwi iso mbok matak-matakne iki. mate rapat kan ya ning ngriki mboten kaling-kalingan. Sugeng dalu Mas Solikin, Mbak Anissa. Lho Mbak Anissa nang pundi? Sampun anu bubuk. Mbak Anissa. Iya to. Mbak Happy. Happy sapa? Oke nek tulisane happy wedding. Happy ki selamat, seneng kok iso. Happy. Happy wedding iki. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris happy. Iya. Mugi-mugi jenengan keluargane awet langgeng berkah barokah nggih Mas nggih. Ditata dijaga, aja Amin. sampai pisah. Sekali untuk seumur hidup contoh aku Mas. Alhamdulillah rumah tangga ora tau tek jenenge pethuk tukaran congkrah ora tau. Ora tau wong kowe ora wani kok. Nyepelekke. Mas. Alah. Ngeten iki nyemelekke Mas nggih. Nyepelek ngeremehne, Mas. Ketoke gedhe ngono anggere bojone Dang Budal. Iya. Duwike gurene. Kowe aja buka wadine kancane. Lanangan apa itu? Lanangan kok dikon tuku balsem. Wong ki yo mbok semangat kepala rumah tangga. Tuku rokok nggo duwite sapa, Mas? Yo nganggo dhuwit bojone. Bojo. Kuwi susuk isih balik kok. Balik Mas. Lah bojoku galak omah. Bojone singa. Lho, bojo kok singa piye? Kaya. Ora, saiki wis dadi kucing kok. Iso singa piye? Ngene lho Mas, sampean nyawang aku kok aku wedi karo bojo, salah sampean. Apa? Itu adalah persepsi Anda. Sebenarnya rumah tangga saya bukan seperti itu. Ngono Ngoten ya. lho Mas. Kula kalih bojo kula nyuwun sewu lho Mas. Harmonis. Harmonis, gak tau yang jenenge tukaran, tak gawe resep telu Mas. Tips. Tip. Aku nang omah. Lah iki ditularne mumpung enten Mas Solikin. Menurut kitab Dodok Mencari Bakat. Nah, Nah, iki. doker mencari bakat. Leres. awakmu nditip, aku ya nditip. Weh, oke. Oke. Kuncine siji anu nek telu Mas. Sing pertama, wong nek wis omah-omah ya to, kuwi kudu saling menghargai. Aja rebutan bener ning kudu rebutan salah. Sithik-sithik ngomong salah, sepuntene di aku sing salah, Dik. Sepurane Mas, aku sing salah, Mas. Lho, Nang kaya rumah ngono. tangga. Rumah tangga ora tahu aku tukaran karo bojoku. Lho, penak ngono lho, Mas. Terus wong Berarti wedok ki ngomongnya piye? Heh? Rebutan salahmu. Aja rebutan bener ning rebutan salah. Misalnya nek kesalahan apapun ngomong aku sing salah. Sepurane yo, Dik. Aku sing salah tenan aku sing. Ya ora apa-apa. Lho kok ya ora apa-apa kowe iki ya. Aku Bojone piye? Kowe iki nyek ya ibaratnya iki bojoku lho. Kowe Ayo lho mau. ora apa-apa. Wedok berarti aku. Iya lah ibu. Aku meteng. Hei, Kok nek wis meteng tak cicetno. Tuwapuk tenan. Iya ora apa-apa. Ya kowe iki yo jawab, ora Mas, aku sing salah Mas. Ora Mas, aku sing salah. aku sik, Dik. Kok geger. Urung-urung ngajak tawur bojo iki piye? Ya ora ngono. Lah wong kowe iki diwarai yo angel. Ora ngerti ya dikandani. Omongane sing ora Mas kudu tak bojo terangno. jeguk-jegukane piye to? Lah iki yang ngono. Sepurane yo Dik, aku sing salah tenan, sepurane tenan yo Dik. Mwah. Aku piye iki? Oh keliru. Kowe iki yo ngomong aku yo sing salah, Dik. Aku yo sing salah, Mas. Sepurane ya, Wis Mas. ora apa-apa awake dhewe padha salah-salahan, awake dhewe kudu bersatu ya sayang. Aku ki cinta padamu. Apapun yang terjadi, aku adalah milikmu ya sayang. Kamu jangan pernah meninggalkan cintaku untukmu ya sayang. Kowe kenapa, Dik? Kena gas LPG. Lebar mangan apa tuh? Badang. Oh layak sama seng. Seneng bar mangan bekasmu mau kok sok. Sikatan. Loh, contohnya ngoten Mas. Akbar. Leres, Mas Oke. Dodok. Terus yang kedua, wong wedok ki butuh disanjung, Nah. diberikan hal yang menarik, diberi kejutan, surprise. Nah. Wong wedok mesti ayem manteng nang omah bakal ngabdi karo sing lanang. Apa kuwi? Dikek kejutan surprise. Umpamane piye? Misale aku dadi Mas Solikin, sampean dadi Mbak Anissa. Kerja. Aku kerja mulai. Kowe dikek surprise ngono. Oh, Tok tok tok. tekek. Lho Eh. kok piye Wis to? tok-tok. Ki Mas Solikin mulai bar Walah. gawe. Tok lawang to? Ketok lawang. Kurang dadi lawange. Kurang Lah dadi. kae lawange sakmono gedene mosok ora di lawang. Oke, aku daleme Pak Kaji. Tok tok tok. Monggo. Mangga. Ali dah. Bojone kok. Bojone ki Wis wedok to nggih Mas omong, nggih. nggih. Wong wedok ki omongane alus Alus. cilik ngono.
mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayangku Anissa. Masa pakai mau? Mas Solikin, I love you. Iya, Kok sayang. cepet banget pulangnya? Iya, tadi di kerjaan ndak ada apa-apa, saya suruh pulang. Walah, nganggur tuh. Hei, Maksudnya jam kosong no loh. jam kosong. Jam kosong. Pulang tapi jam kosong. Sayangku Anissa. Heeh. Sayang, aku bawa oleh-oleh buat kamu, sayang. Oh, terima kasih. Oh, Ini. Makasih ya, Mas. Iya, sama-sama. Ini tadi beli di mana? Ini di pasar. Apa nih? Ulo. Jutaan di ulo. Wah, iya deh ndasmu. Enggak ki guyone ning asline ki diparingi perhiasan. apa nih? Bojo kan bedel dasmu iku. Lah apa enek? Surprise kok ulo. Itu terus suwe-suwe bojo bajingan iki suwe. Lah kok ngajak gak masuk akal Oh, belas. nek bojo dibedil ndase iki. Kowe lah omong gampang. Piye? Mulai sithik-sithik nggo surprise. Ya nek sing gablek. Lah nek ra gablek. Mulai nggawa apa? Watu. Surprise. Blek Loh. ngecelem lah. Tidak mampunya seseorang pria pasti akan menyisihkan rezekinya untuk wanita tercinta. Mas Akbar jek enom tapi pikirane tuwa. Alah, aja ngandel kono ora ngalami. Kok nek wis omah-omah peka. Itu. Sep ngono ae. Ora iso aku tetep jago Mas Akbar. Ora iso, kowe tak critani. Piye? Nggonku ki ya kebetulan ya dalang lho Ha. ya. Iya tak klirukno meneh. Kok mbok klerono piye? Dalang. Heeh. Kok golek bojo cek nom. Jek enom. Ya kaya masih ngene. Kaya Mas Akbar. Golek bojo sinden, Ha. ki terkenal sisan. Karo aku ya tak tuturi aja ngono. Lah kok aja piye to Mas? Kok lek awakmu laris, bojomu sinden ya laris, kabeh ora omah-omah. Lho, lak bener ta? Orang tuwek kok. Ora petuk. Ora petuk. Akhirnya Mula pegatan akhirnya. Akhirnya ra sida to kae wong diakal. Goblok kuwi dalang kuwi. Seto. Paten ono kuwi. Paten Dalang ae. Lah, nggih. Kuwi dalang kono. Dalang ndi to kuwi? Dalang kono. Ora dalang kene to. Dalang Kandhan ono kuwi tapu ono dalange kuwi. Tak tabukane kok nak mulih. Wah, canom tak ramete kok ya nurut karo wong. Nurut ya. Iya, Berarti sampe nek maringi pitutur sukses, pas. Kuwi dalang ndi to? alah tangga dhewe. Ora dalang kene to. Sae enom ya plek masih. Oh, no. Dadi ape oleh sinden terkenal aja le aku ngono. Engko renek sing ngurusi omah, renek sing isah-isah. Anakku ya penting minangka hayate rumah tangga penguat omah-omah. Sampai nek Loh, nek ngono kaya dadi ngene. ora kok nyepelekke apa golek jodoh kuwi ora dipikir masalah ayune dan lain sebagainya. Ning sing penting gemati karo wong lanang ora kok ngaku. Lah, dalang. Omongan kok saya entek. Ngono, aku nak kadung tutur ngono kok. Kadung tutur apa? Kowe iki lek omongane ora enek mendeke, ora enek titik komane, akhire entek napasmu. Kuwi dirungokno ngono. Dirungono opone kok iso. Lho, ngeten nek panjenengan pun krungu omongan kaya ngene iki, Mas. Nggih. Aku sebagai wong lanang-lanang gak trimo, Mas. Gak terima, Mas. Paling gak sampean ya nyekeli apa lah, mbuh peso, mbuh pacul kuwi cekeli. Jajan. Lho, lha kok kenakan kene, Oh, bukan kenakan jajan kok iso. Lah iya, kowe ape ngloloh. Ora ngono Mas, pati rezeki jodoh kuwi wis enek sing ngatur. Iya. Dadi dene kok Mas Akbar kok dalang kono. Dalang kono. Dalang kono. Malah ngomong. Kowe iki aja gawe. Kono. Lah ya dalang kono. Nek Lah dalang iya. kene kan gak masalah, ngono lho. Pancen modele kaya Akbar. Asline. Saya anu to, saya yo pinter ngono, dalang kono. Soleh pinter ngono. Dedel. Oh dedel ya. Dene Mas Akbar pinter kok. Pinter. Beda ya, beda. Tujune kok Ora Mas- srigis to, ora srigis. Oh, mboten. Mboten wonge Ora nyelintis ora to. Mboten. Ketoke sing Ngapa kok kula ngomong aja? Nyapa? Sinden ya tak penging, dekne ya tak penging. Lah nyapa? Mergo sindene wis tak gendrak ngono lho. Kowe iki ya kanca ning kanca. Piye mau? Kanca. Resepe mau wis bar ora? Resepe iki wow. Lah tak lali. Gak masuk blas. Kok gak masuk? Kan ada dua, baru dua, Mas. Baru dua, yang terakhir. Yang ketiga ini adalah was pokok daripada pokok. Iya, Gila. iya. Intinya inti. Intinya inti core of the core. Wong nek wis omah-omah wis tak alami dhewe, nek ning rumah tangga kuwi kebiasakno, omongan sing alus basa Jawa, basa krama sing apik. Rumah tanggamu ora ngrah tukaran. Wis tak lakoni ning rumah tanggaku. Bojoku anggere aku teko klepek. Umpamane piye Mas? Prakteknya piye? Pamane aku teko Aplikasinya gimana? Dek, Aku wegah aku repot. Iki jual mahal. aku teko rene mbek kowe masa. Seket. Oh, alah dagelan kok iso. Dremis. Nah, wis. Oke. Dek, Pripun? Kang Mas sampun mantuk, Dek. Gung.
Dereng nganten lho, basa lho. Dereng. Dek kula mantuk, Dek. Syukur. Jenengan mboten kangen kula. Nggih, kangen sangat Kang Mas. Kang Masnya dipeluk dong. Kang Mas. Dek Anissa, Jenengan mboten tumbas napa-napa. sampun tak tumbasno sing sampean senengi diajeng. Ampun ula nggih. Engko ula. Kok iso teko kowe iki. Belak guyu matamu kok rai tok. Raine kok gajah tok ngono. Ya jeng mbok kira bakso urat tok gajah. Guyu ya diatur. Lah kene biyen turun Cina mulane Kene mlempu, kene mlempu. Jare turun Cina jare. Cina gendeng ngono. Apa enek Cina ki putih kok. Itu tadi tipsnya Mas Dodo. Ae ora masuk. Kowe apa duwe tip kok Lah kowe ngeyel? apa? Pengen Mas Solikin karo Mbak Anissa ratukaran. Ratukaran piye carane? Aja omong. Bedane. Iki jenenge Rumah tangga, membangun rumah tangga 90% adalah komunikasi. komunikasi omong-omongan dul. Ayo timbang komunikasi menghasilkan tukar padu. Halo meneng. Aja ngomong. Lah nek umpamane Bocah ki kocok. upamane kon gak kopi apa kon apa piye? Lah carane? pamane Mas Solikin pengen ngombe kopi. Lah terus nek njaluk kopi ning gone Mbak Anissa terus piye? Bahasa isyarat. Bahasa isyaratnya piye? Kowe Anissa, Aku Mbak Anissa. Deh. aku Solikin. Heeh. Mas Solikin jangkar. Solikin karo aku tuwek aku. Terus. Ah. Kowe ya aja melu. Kowe aja melu. Wis paham. Paham ngene Topi. ngene Bahasa isyarat. Ngene-ngene terus diunjuk ki. Heeh. Ora mesti wong nggonku ndekne ngene-ngene ya ngudek cat. Pengen cat omah. Lah nek biasa ngombe cat ora apa-apa. Kowe trae ngentahi dagelan kok. Oh, kuwi nek ape njaluk kopi. Contone, liyane Mas Dok. Lah lek pamane. Ah. Mas Solikin luwe. Ah. Terus pengen maem. Malah gampang. Terus nek njaluk piye? Tik. Apa kuwi? Badok. Oh ngene kok takon. Ngene takon. Masa ngene kok ngunggar wedi. Kok iso Ya ngono kok nesu nyapa to, Mat. wong Wong diwarai. kene ra ngerti tenan mbok warai yo Ngene manut. telep makan. Makan ngoten lho. Lah iki pamane. Ngono mula dedek Isih dedonga. to aku takok sik kok dedonga piye. Lah pamane Mas Solikin kan yo. Anu, apa jenenge? Sik to kok sok pamane kan nganten anyar. Aku mesti ape rono. Terus Mas Solikin butuh terus Iya. piye nek njaluk karo sing wedok? Ayo diakali to. Piye nek ngakali? Centit. Guting aku ngono Ya kuwi. apa? Guting aku ngono kuwi. Guting. Kok tak pelorot, letrek itu ya apa? Tapi kan gak omong. Ngene ntar wis paham, apalagi Wes, ra masuk. Omonganmu ki ra cetha. Awake dhewe ki wis pokoke intine aja dirungokno ya, Mas. Mergo ora omong lho dadi Ora dirungono piye Mas Solikin ngentosi ket wau kok. Wis ora masuk Niki kabeh. alhamdulillah Mas Akbar nggih. Nggih. Ditimbali mriki menghibur Pak warga mriki. Nggih. Paling gak awake dhewe kan memberikan sesuatu hal. Betul. Heeh. Ya. Paling memujekke Mas nganten, Mbak nganten. Ah. Aku tak nyanyi. Ah. Siarno. Oke, tak siapno. arep nyanyi iki. Nggih no, mergo Waduh. niki nuansane karo ndongakne dadi nuansa religi. Oke, Oh. apik. Aku kon ndi, Mas? Kowe kon dhuwur penuwun nyeblok le. Tikus apa bintang? Ya kowe kok pojokan, kok nek wis tak celuk kowe nyagake moro. Oke. Ah. Jack 1 2. MC orkes. Orkes Pak, kula riyen nate nderek orkes kok. Pokoke orkes pundi mawon angger kula MC-ne alhamdulillah Bang. Laris. bangkrut. Bar kuwi tapi dukul Ah, iya. apik. Baik, hadirin walah kowe iki artis apa bajingan jane iki? Eh? Kowe malah kaya anak pang e. Lha piye nek Kak macak sik? Siarne. Wong blangkon dicoplok kok malah ndase gecol iku ndak piye. Oh iki biyen kan saiki sithik-sithik operasi terus di inkubator biyen ra enek to. Lah, Aku biyen kena kuning jarine wong tuwek-tuweke pe anu nduk nek dimiki nang latar kono lho nek esuk. Ngono aku dimiki nang latar. Lha kok slendekno pager aku ra tingkir to. Iso saiki gecol iki. sirahe gepeng sak sisa. Tapi cek gan. Baik, kita sambut gepeng yang satu. Hei! Ya maaf. Oh, bro ndasku. Dasmu. Mani. Lho. Aku ki bener kowe.
Baik hadirin semua yang berbahagia, malam hari ini malam yang sangat istimewa. Yeah. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini mungkin sudah Langsung tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Bintang ki nek cerah. Lah nek kuwi Lagi surem kaya rawa e. Aku dipasang neon. Wari-ari bayi. Sono. ya. tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cow. Artis yang berkirot ini, berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling kathok bareng. Terkenal. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Adalah akhirat ra usah. Sudah terkenal akhirat tidak usah. Iya. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Kongko. Tapi gitu. Aplaus. Kita kasih aplaus Hey. yang meriah. Aplaus. Iya, piye? Aplaus. Iya. Lambene kayak ulo tali pices. Di Pak Presker kok. Yo, kita sambut ada siapa lagi kalau bukan yo. Ciri-ciri wong ape kena stroke yo. MC kok sok. Ayo sing meriah kan ngono. Yuk kita sambut siapa bukan kalau lagi. Alah kowe iki yo kleru. Siapa lagi kalau bukan? Lah, Piye? siapa bukan kalau lagi? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan kalau lagi? Siapa? Kowe sesuk nganggur, Bro. Nganggur, Man. Lambemu suntene bubedan lho. Kowe ketoke kena penyakit kuku dan mulut gitu. Sapi. terus. Gak penak. Wes sakmene ya pedet. Padha ae. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan? Cak, go! Oh, mode. Sido apa ora? Komet! Sepote, Mas. Lho kok medit, men? Orang ini nggo sidi dhewe. Kowe iki wong kawak nggo CD. Ayo, Nyapa lho, biyen, Mas. Nak. Alatnya komplit Mas, kaya. sumet Mas. Yuk kita sambut Cak. Sumet. Sumeti mercon kowe. Komet! Yo, hei, sing meriah. Yo, wah. Cangkemmu meneng kan aku ora enek apa-apa kok, Sok. Iya. Endi? Ayo Mas, kayak Mas. Saya titik darah apa Mas? Yo. Kesana Mas, seperti. Om aduh, dia biyen lahir gitu godol kiri Mas. Kesana Mas. Tapi dilepeh. Hah? Yo, Cak Komet! Duh. Come on! Mas, bintang tamu kok gak iso ngepasno sepote pripun to? Pote meriah kayak Wong sepote meriah lah, kowe kok malah klunyur kaya wong anyang-anyangan. Ki sing salah aku apa kono? Ya kowe. Ya ora ya kono. Lah iso kono. Awak ngomong to, Ah. awake dhewe nyanyi bernuansa religi karo mujake penganten. Sampeyan yo kleru. Dadi kudu sing halus, bareng gak metu langsung adeng teng, adeng ding ding. Oh, ya karo gamelan berarti. Adeng ding ding teng. Sayang anak. Ngono ya. Sayang anak. Ayo. 5.000 Ana kaki berat malah. Cakome. Ding tang tang ding tang. Lah gila semene iki ya. Oke. Kaya katro ape kena obral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Spesial buat manten berduanya. Ya. Sebuah lagu sekaligus doa. Iya. Siapa mau? Ngapunten ketuane banci nggih. Koyoke ban. Heeh. Asline. Yo wario. Waria. Ayo diterusno. Musik. Yo. Kayak mau. Teng dung dung teng ayo. Ayo melu joget. Lagi iki. Ya asli Timur Tengah nek iki. Oke no. Asli. Religi ya Mas. Sabilu taubah. Cuma irung-irungnya pesek. Iya. Spesial buat Mas Solikin nggih. Muga mengikuti pejabat. Nggih. Kayak wong nyiduk dawet. Iya, Badaroni. Jadaroni. Jadaroni. Enak.
mikir kowe enak roti ya. Apa enek Timur Tengah? Sulastri, Sukemi, Lah, kowe- Supatmi. Lho ki bayangno to, mosok ya percaya wong bajingan kok nyanyi. Lho, wong ki aja ndelok anune, Mas. Tapi kan ndelok niate wonge, omongane enek isine apa ora. Lah aku belas rene isine.